Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sami sehat nggih Pak Bu. Alhamdulillah muga-muga mari nanggap ludruk Budi Wijaya masyarakat sepat diparingi barokah karo Gusti Allah. Muga-muga kabeh diparingi panjang umur. Muga-muga rezekine melimpah ruah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku seneng bengi iki oleh tanggapan, ditanggap dulur sepat hajate syukuran. Aku engko disawer Pak Polo sak pirang-pirang, meneh esuk kenek tak gawe mbayar kreditan. Pancene utangku sak budget. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka menuju bahagia. Itulah tujuan kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka menuju bahagia. Itulah hak milik kita, Indonesia merdeka. Berkibarlah benderaku, lambang suci gagah perwira. Di seluruh pantai Indonesia kau tetap pujaan bangsa. Siapa berani menurunkan kau, serentak rakyatmu membela. Sang merah putih sang perwira, berkibarlah selama-lamanya. Enak erek. Tuku kawat kok cuma telu, cewek sepat. Kok ero sih rek? Ayu-ayu. Lemu-lemu ayu-ayu kok. Asake. Sedekah desa ambek Agustusan. Sedekah desa dolor saka tembung sedekah, gak ana batal karame mung kowe gak ana batal karame dolor mung kowe agama. Cuma ojo lali Pak, ayo kirim doa.
tobat desa supaya dosane di ngapura sing senajan kula dhewe Pak Bu ya melok-melok ndongakno muga-muga masyarakat sepat kabeh uripe ade-ade padha rungokno nek sampean cek sekolah dik aja sembrono tuture wong tuwa dik padha dirungokno supaya sampeyan besok dadi wong sing mulya senajan pemuda pemudi ya semono uga nek bergaul karo kanca dik aja syukur kanca sebab kanca ngono dik ana sing nguntungno tapi uga akeh kanca sing ngrugekno contone wis akeh buktine wis ana arek apik-apik terpengaruh kanca dijak bisnis narkoba larangane negara buktine saiki mlebu penjara mula sing tak jaluk dik ndang padha tobat angur sekolah sing pinter manuta wong tuwa sebab generasi muda mono harapan usolan bangsa sampean kabeh iki besok sing bakal nata negara Bapak Ibu muga-muga mirengno nek putrane bergaul Pak Bu tetep awasono sing dikuwatirno dulur nek terpengaruh kanca nek sampe mlebu penjara sing susah ya wong tuwa Allahumma sholli ala Muhammad. Matur nuwun Pak Bu, kula sampeyan tanggap. Saged kula namung ndongaaken sampeyan kabeh muga-muga penggemar Budi Wijaya yang dari Lamongan, dari Gresik, dari Balong Panggang, dari Mojokerto kabeh diparingi sehat wal afiat. Muga-muga kabeh diparingi panjang umur, muga-muga kabeh diparingi sugih karo Gusti Allah. Allahumma carane piye Pak Bu mumpung isih urip ayo bareng-bareng Pak Polo, bareng-bareng Pak Lurah, bareng-bareng Budi Wijaya tobat kepada Allah. Budi Wijaya bukan yang lain.
padha ilingo mrenget tuntunan perintahe agama najan abot kaya ngopo aja wegah padha lakonana ilingo uripno donya iku ngono mung cuma sedelo Pak Kyai padha crita no akhirat selami-lamiyo aja numpuk-numpuk dosa lailing ngono siksane neraka ibadah istighfar dimensiro bisa di ngapura jolali ayo dong ngaji iku besok kanggo sanung mati monggo padha tobat dimen slamet donya lan akhirat Allahumma amin alhamdulillah tawanggapan bendino Pak ngapunten suarane nekak-nekakno wong pirang-pirang wulan sampai ulan 11 gak prai belas niki lho alhamdulillah assalamualaikum oh ya Allah Gusti arek gendeng iki ngaget-ngageti wong ae masalah rek gak selamat malam ta ya apa assalamualaikum wah kowe assalamualaikum mau kebiok gupi kancane kok gupi niku wong pinter mbok yo aja sing kene lah kon gugup to aku iki gugup ya gugup kancane iso diowo ngene raine nek kene kedhuwuren to nisor rete kurang isor kan nisor baleni kon teko kono baleni maneh ya ngomong Mas Kentut kurang mengisor ngono lho halo assalamualaikum jare kurang mengisor nek iki ya kemenisor entut lho apa ilang sitok lho Bek mau gawa bek lho ilang to mang loro kok karek sitok golekno sik ta saya tak gelakne bek sampean miringi saya apa bek lah apa mbok takokno bebekmu lho lah iki apa karek sitok cetalake prong lho jangkep loro wis balik ah balik dekek gletak-gletek yo gak gletak-gletek ngono tut kon niku teko cakut hah wis bengi cakut teko le asline aku iki mah gak kepengin teko tapi aku yo kangen ambek dulur-dulur sepat age tamu kangen ya, dulur sepat meriah kaya ngene salamo lho iya dulur sepat meriah luar biasa iya mangan kupat nang pinggir kali terus warga sepat akeh rezeki Allahumma amin tuku kawat digawe tali cakep muga-muga dulur sepat kabeh iso lunga kaji amin apa umah amin masalah mangan apa berkat tiba nang sumur terus warga sepat panjang umur Allahumma amin ya Allah Gusti pangeran mangan berkat ngombene es nanas terus warga sepat nang utang lang cepet lunas Allahumma amin alhamdulillah mangan berkat nang pinggir dalan tut terus tanggapan nang ngene sepat
Muga-muga pola sukir munggah nyawer dagelan. Nanti pola mang pola mole kebacut. Oh, Kir sukir sik sore wis mulih. kon niku dagelan bayaramu akeh. Hah. Aja arep-arep saweran. Aku gak arep-arep. Nek upama kon disawer, Alhamdulillah nek gak disawer, kebawacut. Sukir wis mulih sukir. Mulih Kir. Hah? Endi? Kir, halo. piye kabare, Bro? Sehat. Sehat. Muga-muga sukir sehat selalu. Amin Allahumma. Amin. Panjang umure. Amin Allahumma. Amin. Kabeh mati sukir urip dhewe. Allahumma. Hah? Kok gelane apene urip sampai kiamat ah? Lah ya apa panjang umur kabeh mati sukir urip dhewe. Salahe gak nyawer. Wantau minggat tau kon niku. Sukir ambek aku ki CS kentel, Tut. Mosok. Lah jamane biyen nang ndi kene kok? Endi? Ndi ku? Jelak. Hah? Klobok. Gak rong kene klobok jelak. Kir. Hai. Sehat ta Kir? Nawa mun Kir. Lho. Sehat alhamdulillah Kir. Tak dongakno tahun ngarep nanggap mana ya? Nek gak nanggap awas kon ditangkap di demo ambek wargamu kon Kir. Soale apa Tut? Iya. Desa nek gak gelem nanggap lodruk di demo Tut. Contone kaya nang kota-kota. Contone kaya nang kota. Gak tau nanggap lodruk. Gak tau nanggap lodruk di demo. Wih. Kantor bupati diobong, kantor polsek diobong. Dirusak. Sokir nek gak gelem nanggap lodruk tahun ngarep lho, omahe obongen. Guyon lho, guyon. Guyon. Engko sakno tenanan. Sakala temenan Pak Sukir. I love you. Luar biasa. Sepat hari ini. Kok iso desa sepat iku ya apa kaya iwa sepat rek. Yo, iku jenenge desa sing gawe wong tuwek-tuwek biyen. Oh, wong tuwek-tuwek biyen. Sing jenengno wong tuwek-tuwek biyen. Iki lato-lato gak iso munggah iki. Wis babat ta to, wis jano. Ngene iki aku nang kene kuwi eling 3 tahun yang lalu, Lut. Iku Tut. Kon tau no kene? Lho, ya apa? Aku tahu bermadukasi nang kene. Mek kurang sithik aku dadi wong kene rabi arek kene, Tut. Lho gak sida sih, Tet. Ya gak sido kok. Tet apa sih? Sampai keliru Tet aku. Sorry. Kon tahu cinta-cintaan ambek arek kene. Aku cinta-cintaan ambek arek kene. Aku pacaran ambek arek kene 3 tahun, Tut. Temenan. Iya. Sopo? Bella. Lho, Aku pacaran ambek Bella 3 tahun. ya kok gak mbok rabi lho. Lho putus gara-gara aku konangan selingkuh. Putus gara-gara aku konangan selingkuh. kon selingkuh mbek sapa? Ambek Mani. Lambemu kon niku. Ambek Mani ya ngono aku wis kadung cinta dirusoni ambek arek wedok liyane. Soale kon ganteng. Ganteng. Duitmu akeh. Duitku akeh. Dirusui ambek arek wedok Arek wedok liyane. Sapa to? Yuni. Aku dirusoni ambek Yuni. Lah kok gak mbok rabi sih to? Ambek Yuni karepku tak rabi, Tut. Iya. Bapakne gak ngerestui angge tamu. Gak setuju. Gak setuju gara-gara aku wong gak duwe. Akhirnya aku ditolong ambek liyane. Ambek arek wedok liyane. Liyane. Ditolong sapa? Ambek Vina. Kok Rubina barang kono. Lho ya apa? Vina wis kadung cinta ambek aku ya, Tut. Tapi aku gak cinta ambek Vina. Aku cinta ambek liyane. Cinta sapa kon? Saskia. Tau diguyu wong-wong lho ta. Aja diguyu aku isin ngomong. Lah apa? Wong kon niku anjene sing kok omong nang wedokan ae. Lah aku ya apa wis kadung cinta mbek Saskia. Gak karu-karuan. Aku putus maneh Tut gara-gara konangan WA-WAan. Konangan WA-WAan. Putus. Lah terus oleh ganti. Ganti sapa? Legima. Lagi mah. Nondi kon mah. Legima. Kamu di mana sayang? Nanti Legima mang. Nang kedul. Legima ben iku wayu cantik ginu-ginu. Sajoke putus sampe aku semburat.
Terus? Mas yo ambek Legima yo ngono. Heeh. Legima gak iso nrimo keadaanku, Tut. Mosok to? Aku sedih. Akhirnya aku wis piye maneh aku bercinta dengan yang lain. Lagi mah gak menerima. Gak iso nrimo keadaanku. Kon ganti wedokan. Ganti wedokan. Sopo? Bebet. Bebek barang. Bebet yang ngono nanti bebet mangrek. Bet. Nah, nani? Ha, bebet. Lah. Wong kok kenalane sakmono akeh. Wah, aku ancene iku suwe nang kene, Tut, kon tak kandhani. Oh, gak mbok rabi. Gak terapi. Aku gak oleh bebekku ambek bebet. Lho, duwe bebek no kene? Duwe bebek. Sopo bebekmu? Rukiati. Nang guri kudu wong-wong ngulek. Aku teko ngene, "Bek, sampeyan iku lapo megol-megol gawe sambel." Ngawe nek gawe sambel. Duwe bebek Rukiati barang. Piye bebek Rukiati gawe sambel, Bek? Masalah sambele tak pangan pelek-pelek. Iku sambel tak balsem, Bek. Sok panas. Pedes. Mari ngono ya ngono. Aku mari mangan, ana wong wedok teko Tut nggawa teh anget. Oh, teh anget. Teh anget aku pangleng, awake masalah tambah cantik. Tibake sapa to? Bebekku yoan. Bebekmu? Iya. Bebekmu liyane? Liyane. Sapa to? Bek Ulfa. To, manto kok becik. Kon niku ya Allah Gusti. Iya, Bek Ulfa iku mah gak aku teh anget. Suwun lho, Bek. Cek akeh keluargamu nek kene to. Loh, kene iki keluarga besar. Masalah Kok gak sido rabi nek kene. gak sida mangkane iku. Bar aku mari mangan, ngombe teh, aku longgo Tut. Heeh. Ditokno ambek misananku digaweno kopi. Digane kopi. Digaweno kopi ambek misananku, Tut. Duwe misanan nek kene. Lho iya. Sapa? Suwati. Minggat to. Moh, aku kepengen kepethuk Suwati kawangan. Pirang-pirang tahun agak kepethuk Suwati yo. Aku yo. Ya. Nanti Suwati. Tei. Padha kabeh aku, ah. Aku saiki ganteng yo. Dadi dagelan gendeng ngene. Loh, aja ngono, Tut. Heeh. Aku biyen pas jamane apa aku manglak mampir Jawaku nang ngene Mani. Heeh. Aku kebengen. Aku digerebek ambek wong-wong Tut. Mampir nggone sapa? Mampir ngene bebet barang, Mang. Mampir Mani nang bebet, nang Legima. Kebengen. Aku kan wis merindu kasih ambek Legima. Digerebek sapa? Digerebek ambek wong kene kan gawe nang bayar RT. Kebengen kok. Kebengen untung aku duwe dulur linmas nang kene, keamanan nang kene. Duwe ansip dulur. Duwe ansip. Heeh. Sapa to? Sukir. Sukir iku padheku, Bek. Mari ngono, Sukir gak kuat. Heeh. Akhire ditolong padheku keamanan sing paling gedhe dhewe. Tolong pakdemu. Padheku sing gedhe. Sing dadi keamanan Keamanan sapa to? Tawi. Kanjok Tawi bareng to. Tak apa sampean guyu kemekel iku. Kok aku nulis ya. Guyu yo babat to. Gak apa-apa ya. Berarti seneng. Wong kene awakmu dagelan. Cuma aku to nuwun sewu. Nek kon sing kok omong ngono kok wedokan. Iya, sik tapi aku ya ana sing aku ya kuwangen ambek liyane mang sing bagian paduan suara. Sing paduan suara. Ana salah satu pacarku biyen yon mantanku iku. Sing nyanyi sore mau. Sore mau. Sapa to? Tuti. Tuti. Tut. Kok apa sebabnya kok jenenge Tuti? Untune metu titik. Lambimu kon. Halah, aku kuwangen nang kene iku. Lho. Iki. Lho. Iki. Oh, iki. Pedete sapa ucul iki? Pedete sapa, Cul? Ya bapak. Lah apa kon kok ngoncok golek Wanto? Aku rene Aku gak ada utang lho. kon tak golek nang omah dipangan rene kon. Lho tanggapan goblok. Nang omah apa golek aku kon? Oh iya ya. Lho iya. Heh. Aku rene tak balas dendam. Balas dendam. Iya.
Kon Sik, sik. masalah apa to? Sik, Dut. Saulan po yo gak pedhok tak pikir awake wis wungkul. Gimana? Pancet gepeng. Ya bapak, kenapa kan? Aku mangkel ambek kon. Mangkel apa? Gak terima aku. Kok terima yo gelut. Kayak mayak. Masalah apa, Peng? Perkara kalah bedean ini. Lho, Sing kalah sapa? Aku. Bedean? Iya. Kalah ya wis yo kalah kok. Duh, isin aku. Ya berarti pinter wanto mbek awakmu. Kak. Ya gak iso. Kate balas dendam kok. Iya, Rek. Ya sembuh sak Aku karepmu. rene bebas dendam. kon balas dendam. Iya. Ya balas. Ayo dibaleni bedean ini. Ya sakarep wis. Bedekan kok gak ono totoane ya gak semangat. Tak semangat. Iya ya. Totoan duit. Ojo dosa. Oh dosa. Dosa. Totoan bojo. Bojo siapa? Kon durung. Bojomu. Kok tak di bojo ngono. Aduh. Ah. Wes. Totone gendong ae. Oh, gedong. Iya, gendong ae apa? Gendongan. Heeh. Teko ndi? Teko Surabaya nang Jombang. Wongko kon. Ya teko kene kono ae, Rek. Anteng. Bedhek ono, wanto. Sapa sing kalah gendong? Tak Sing kalah. seksenane. Oke, Yo. Oke. Ayo. tak bedhek sik. Oke. Rono. Rono. Cilik ireng keringetan. Apa? Cilik ireng keringetan. Apa itu? Tengu, tengu. Tenguluntung. Tuh. Bedhekan sing temen atau Apa itu? Apa? Apa? Cilik ireng keringetan iku apa? Ya, bedhek sik. Pop es. Pop es untung. Ya apa pop es? semut-semut? Ya apa semut? Semut berlarian. Salah. Kon iso nyalahno. Iso bener no. Cilik ireng keringetan apa? Semut push up. Hahaha. Ayo, gendong to. Gendongan to. Iya. Gendongan teko kono lho to. Kon iku aja nakalan to. Ya. No. Ya. Bener. Asik. Ya. Peok. Ngono bener. Blok. Pisan gas. Bisa ngasih. Yo. Ijo ombo tengah tul putih. Apa iku to? Ijo ombo tengah tul putih. Apa to? Godhong ana ontonge. Lah apa kodong ontong iki? Salah. Pencet. Lah apa pencet dipangan enak kok. Getuk. Ketuk untung lah. Ah! Pencet. Tutup. Pencet. Yo. Apa? Pencet. Tutup. Wes kon iso nyalahno. Bisa bener no. Ombo ijo Tul putih. Tul putih. tengah tul putih. Pak Kaji mulai sembayang nang tengah lapangan. Kon salah. Kalah. Wak kaji no tengah lapangan. Iya. Gedung mana? Gendong. Ya. Nah. Panto anake wong mbok ploro ngono to. Kaya cempe bungok-bungok mboke. Ayo. Blas itu. Bubluk. Badai gak temenan blas. Konek pinter bedhekan tak bedheki sitok. Tenang ae. Wis meguru wisan. Tak bedheki. Nek iso tak gendong teko kene mudhun kene, tak gendong teko kene mudhun kene. Ya. Apa? Ayo. Apa? Ini bis. Salah. Tutku. Untuk Kewanto. Salah, tidak benar. Apa? Pencet. Salah.
Ah, Pencet. salah. Anjir. Wes kapok. Kapok. Mosok bedekan. Iku ngono. Apa? Wong gua tegesane rokok nang banyu. Gendong. Iya. Yo, gendong. Yo, terus. Ngono kok. Dibujuki wong tuwek-tuwek rek. Rasain lu ya. Rasane kon. Tak badai ganti. Badhe ana to. Pote-pote nang ndukur gunung. Pencet. Kakekmu pencet. Apa? Pote-pote nang ndukur gunung. Pencet. Kok pencet iki lho? Apa sih dah? Pote-pote nang ndukur gunung. Pencet. Iki lho pencet, iki rupamu kaya pencet, Be. Katok yo katok ngono lho ngomong. Ya katok. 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 Wak kaji camping nang ndukur gunung. Abot. Rasain ya. Syukur. Ayo. Kapokmu kapan kon? Sumpah aku ora temen sumpah. Apa? Tolong. Tolong apa? Kula kan sinden dadi tolong-tolongku. Tolong. Dilagokno tolong. Tolong, Pak. Ada apa? Cuma sampean wong telu ki dadi harapanku, Pak. Terus Kula diajak arek 16 kate diperkosa, Pak. lho, Kula tolong. kata diperkosa arek 16. Kula pun lapor polisi tadi direken, Pak. Terus Mbok polisi di daerah kene iki. ya babah, wong diperkosa wong wong badokan ngono. Wae nama tamu ah. Hei. Sampean diperkosa. Aku sampe modot-modot iki lho, Le. Iki mau susune hotel. Oh iya lali situ kata. Rasaku tak apa tibake susu. Aku laporan do Pak polisi. Misalnya sampe dadi polisi ya wong telu. Selamat mamel, Pak. Malam. Malam. Lah ya malam kudanan mamel, Cuk. Selamat malam, Pak. Loh, aku wedok. Loh, karo bapak polisi ku lho. Sing duwe masalah sing diperkosa aku apa peno kok lancang? Iya nang Pak polisi ku lho, selamat malam, Pak. Iya. Iya mek wong melek ro malam apa awan. Lancang peno, mek wong katarak. Karep mbok Oh matamu. Ono apa sing kena? Iki aku perkara mempertahankan kesucian, Pak. Aku mlebu desa kene belang diperkosa rek 16 bayangno. Arek telu ae pedes. Arek 16 apa gak memble aku, Pak. Lah tibake wis diperkosa. Jek entuk separo, Pak. Tapi wis. Aku lapor polisi. Gak terima aku. Pak, selamat malam. Saya Mami Okta, Pak, mau tanggapan nduk sepat. Diperkosa wong 16. Polisine jawab. Ya apa? Wong 16 iku wong kabeh ta. Lah mosok aku iki setan. Model kaya setan. Diperkosa wong diperkosa wong 16, wong 21, wong 21. Keno. Iya. Enak. Congo arek iki. Apa? Gak apa-apa pisan-pisan. Gak apa-apa matamu ah. Mulai aku jemek goblok. Iki sik perawan iki ngono. Aku perawan, aku mari program penyempitan. Penyempitan apa? Penyempitan lahan. Aku lah wis tuwek sele, Cak, sampe lak saumuran ambek aku. Aku lah tuwek, aku mari tarik benang, raiku iki lho. Raiku. Tarik benang. Benang apa? Benang bol. Gepeng. Iki lho ngupuki, Pak. Kon sesuk tak idoni lho kon.
Lah, Maksudnya tarik benang iku mungkin lho, mungkin operasi. Operasi. Oh. Kulit sing kendor. Ha, sampe kelak rada kendor ya. Heeh. Ditarik. Lah. Lah. Layak kok tambah ayu. Ayu, saiki tak permak 2 kali. Sing pertama kegeten arike. Sing pertama, Cangkemku nduk kene are. saking bantere. Saking bantere. Doktere gugup iku paling. Gak polane gugup, doktere kebimbang aku are, Pak. Mosok. Ya tak. Cetak. Iki tarik benang gak sampeyan kaya layangan sawangan ah. Mosok kaya layangan wong iki. Lupute aku digendak dokter, Pak. Aku digendak seniman. Aku kok krungu jek mari operasi. Sampun. Loh, sampean kok rume aku operasi? Krungu. Operasi nang ndi? Hong Kong. Sida ta iku. Lho, sida Pak, wong aku iki kok pelias terkenal kok. Kok pelias. Apa lho? Perias. Lho aku ngomong apa? Pelias. Cangkemmu ngono lho. Oh, niku sing ngomong. Aku operasi nduk nggone Cakuca Bangkok. Apa? Nanti Cakuca Bangkok. endi ku? Kok gak kira nang luar negeri. Oh, Ngertimu Hong Kong. sama leak kok. Hong Kong. Begitu operasi, Aku dikei kaca gede. Jari dokter Pung Sin Ha. Ya, ya. apa iku? Basa Thailand. Artinya apa? Mami Okta, sudah saya operasi. Silakan lihat di cermin. Wedok wis iki Wis. wedok. Sing maune raiku tembem irungku pesek bangir. Iya. Terus. Bokonge semok. Susuku cilik dadi gede. Iya. Terus mari ngono, Endi supalan? Cepat-cepat. Hotai jane kon. Lah, Sing bokongku cilik dadi gede, Cak. Sing ono manuk dekuku iku mau tak buak. berarti wis wedok ya. Wedok. Siok. Dokter pesen, Cak. Heeh. Cino menahai, bener mohon menahai. Apa iku? Setelah saya operasi jangan kena air. Oh. Tatanan bojoku nyusul aku nang bandara Juanda mulai. Ya. Numpak sepeda motor. terus. Kudanan. Ya. Terik kaya jalu polean. Berarti ku terik mana? Aku tahu kelangan duwe gendaan kaya kon jenenge Ardi. Damar apa lelen? Sing enak iku lho Pak Amrit dikendangi Pak. Damar. Damar apa lelen? Buyar apa kawe? Ati kadung ambyar. Kowe dolek yang lain. Gendaanmu nang kene sapa? Hah? Gendaanmu nang kene sapa? Ya iku mang Sapa? Bella. Ayo dia mbek aku. Ya ayo Bella. Bela opo kelek ireng sikile jeber. Damar apa kunci? Buyar opo baleni. Ati kadung ambyar. Enak rabi banci. Padha koplake. Enak gak metengan. Gak apa-apa tuh. Padha gendenge tibake kok. Lah apa? Rek. Aja guyon akeh-akeh. Lah, Guyon iku nek akeh-akeh suwe-suwe Konco tukaran. bringsilan kon. prisan. Kok pringsilan sih? Loh, sapa iki? Loh, Sayang, aduh. Aduh sayang. Peng. Sapa iki? Sapa iki? Karo dah. Sapa? Sayangku rek. Berarti pacarmu? Iya sih. Peng. Kon iku gak nyebut. Pacarmu lemu kon koyo beteng. Lho, Peng, iki ndasmu, Peng. Kemana? Endi? Itu. kuwi rek. Weh, mari. Lo. Sapa iki? Pacarku. Kon iku goblok. Apa sih? Pacar sak gendruwo gayam ini kok rabi. Ibaratnya beteng ketemu tahu. Ah, ya apa sih? Apa kon? Iranya. Lha lapo? Aku yang ndek kendan. Sapa? Man. Mas. Mas. Ora sudi.
Gak apa-apa kon gak sudi aku ngondol. Sayang, aku ikut goleki sampean ket mau. Tak goleki rono rene jebule kok karo penyakitnya beras. Iya sayang, aku tidak main sama ketek-ketek ini loh. Zaman wis kaya ngene. Wong tuwek dilokno kethek. Ambakan sih ora sumbut ambek ayune. Ayune kaya bintang film. Lapo kok gendaan karo sapi deng iki? Ya bapak, berapa kon? Gak nyep. Sayang. Iya sayangku. Bapakmu kuli bangunan ya? Kamu kok tahu? Ya tahu, wajahmu kan seperti cetok. Sayang. Iya sayang. Sayang. Heeh. Bapakmu tukang bakso ya? Kok tahu? Kita duwe pentol. Sayang. Apa? Ibumu jualan sayur ya? Kamu kok tahu? Ya baik. Sayang. Bapakmu belandai sapi ya? Kok tahu? Rupamu kaya tletok. Cuk. Sayang, Iya sayangku. tak goleki. Ngene lho. Ayo pompong bojoku iki gak nduk omah. Pompong bojoku gak nduk omah. Ayo ditutukno wingi sing gak sida kuwi lho, sayang. Siapa ini? Iya. Oh iya sayang. Kon kasih dol apa? Kon kasih dol apa kon? Kon kasih dol apa kon? Heh? Ampun om. Como apa? Iki dijelasno. Apa sih? Mek jarene yai, jarene wong pinter, mek ana wong zina, 40 kanan, 40 kiri, 40 ngarep, 40 uri. Apes kabeh tanggoe. Hah? Kasih dol apa kon? Kasih tahu apa sih? Kon jane kurang ajar kon. Ayo. Yang Eh, wong loro iki kate zina. Apa iki? Apa iku? apa? Nduk. Pak, Aku lo gak zina, aku selingkuh kok. ya iya. Duh. Selingkuh itu kan indah. Selingkuh kan enak. Wong padha-padha geleme. Sing wedok ya ana pariane. Apa variane? Apa? Apa? Jam 4:30. Cakep. Tapi Sing lanang jepat, sing wedok mengo. Ya gak apa-apa sih. Ana parian maneh. Lumajang Mojokerto. Cakep. cakep. Balik. Ya. Lumajang Mojokerto. Cakep. Apa? Sing wedok sawajan jejeli boto. Ya gak apa-apa sih wong cinta kok. Ya sayang ya. Mendingan sayang. Sebentar kita sama-sama cinta. Kok ya? Tutukno. Iya sih. Ngene lho sayang ya. Iya, sayang, gimana? Kan wingi gak sidone perkara enek Pak Hansip liwat Sayang. ngarep omah. Kerasip. Nah, engko liwat iringane omah sebelah omah. Ya. Kang itu. Gang omah Ya. ya. Iku wis tak pasang lampu. Oh, gak Liwat peteng. buri ae. Gak ora aman. Aman ya. Aman. Tapi tak kei kode. Apa kodenya? Saman muni yo, "Dir." Aku jawab, "Dur." Iku aman. Berarti bojoku gak ndok Oh, omah. lak muni. Til. Aku muni, "Dur." Berarti aman. Aman. Oke. Lek sampean muni, "Dir." Aku gak jawab. Berarti gak aman. Lah sampe gak jawab, gak aman berarti. Gak aman. Terus siji sayang. Apa, Sayang, sayang? ojo diblongsong to sayang. Aku gak Si sayang. apa nih diblongsong? Apa nih? Ngadak. Duh, nambahno temen arek iki meneh sok. Apa musik kok blongsong? Kok pengen mbok selingkuh. Wong wekmu cilik sak bekakase bedes kok blongsong. Lodok goblok. Lah kok. Kok. Kon tuku sing es iku cilik. L rodok lumayan. Asal. XL gede. XL kon lapo tuku sing SL ge blongsong iraimu ah. Si diblongsong iku lho apane? Gak dheke kan tak peseni jambu. Oh, jambu. Tak peseni jambu. Jambu Aku monyet. Iya, jambu monyet kadek jek blongsongan aku kan gak seneng. Ya gak apa-apa ya sayang, gak usah duduk naik. Gak apa-apa lo tambah tak pepet no. Ada apa kon? Kanten apa? Ada apa kon? Kanten apa? Hansip minta bantuan ana kiri gandet. Pak RT. Kampung iki gak amane ana wong mesum ngene Pak RT. Kita gak mesum, kita sama-sama cinta kok mesum. Iya, kok. Ya sayang ya, Betul, wes gak betul. usah kadek direken, dijajal sayang. Iya sayang ya. Jajal. Cepat ya. Heeh. Til.
Mana. Nah. Mana? Tir. Apa kuno tirdur ku kuno. Lah apa? Lodruk biyen ku gawe tirdur. Yang modern sama Mas Wanto ya Mas ya. Seperti orkes Mahesa Gope Geri. Apa? Mantap. Itu kan Mas Gary. Iya. Kita sendiri. Kita kan beda. Sayang, lagi. Coba jangan. Tir. Ya. Aku malah ya sayang kantani Ndok Oma ya. Ya, sayang, ya, Aku sayang. pulang ya, aku pulang. Hati-hati ya sayang. Dijajal sayang. Coba. Tir. Ya. Mana sayang? Tir. Ya. Tir. Wekmu ku sak pira? Sak pira kok? Kati ngetir. Arek kait mlebu mu ani aya leso tenan iku. Apa sih? Enek mau Pak RT. Gepeng. Hah? Kon iku gak ketok matamu. Lah, Iku lak bojone Taji sih. Wis seru. Lah apa kon kawe mbok gendak iku lho. Kenapa kok seneng kok? Tak elingno. Kon niku nek kakean dosa, Hah? besok kecemplung neraka kon. Ya bang anakku. Lobong. Intipe neraka, Peng. Kon disiksa. Rasain lho ya. Panas lah aja. Aduh. Disiksa kon Peng. Disiksa ya. Diobong api neraka. Ya bang ya. Bakal dilakukan be Gusti Allah. Aduh. Kon gak ngerti para yai, para pinter ngomong. Ngomong apa? Rungono me ana pengajian. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Artinya. Oh lali aku tak WA kon. Lali aku. Wong biyen wis ana kata-katae. Iya. Aja nganti ngrusak pagerayu, mergo iku abot. Nek gak mati sandang pangane, ya mati awake, Pak. Aduh. Iya to, Batu. Panas to ya. Panas. Ya wis gak apa-apa titik ae kok. Wah, gak ngurus kon kabeh. Aku tak nerusno lakonku. Monggo ngetur. Wah, wis. Nek kadung kena penyakit cinta sing kaya ngono iku. Dielingno sing ya apa gak kena. Rupane kaya tegesan. Kate ngetir inge. Angel. Dielingno sing ya apa lho gak kena. Ya apa, Cak? Ayo. Padahal yo isik cilik kaya ngono. Brondong inge iku. Lah iya kok sik kelakuan kaya ngono. Pencet. Orang guyu. Penggaweanmu apa sih? Amen. Berarti pinter nyanyi. Mbok pinter mbok gak iki. Wong amen iku kudu pinter nyanyi, cek ora duwe akeh. Ya iso. Sik coba lagumu apa sih? Warunge dibuka. Blah. Jandro tadi cek nyanyi. Senggane kan enak, Cak. Warunge dibuka. Biak. Intil-intile kegeden. Mana tiba? Wah, Warunge dibuka, ditoto ilate. ana mazana. Embu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kudungan. Sugeng dalu kulura. Oh,
Ibu lurah mriki nggih. Sopo sing lurah? Sapa? Aduh, Sapa? dudu aku. Wes pantok okta menengo. Ji, Aku jange amen rono. gak sik. Kon niku nek amen niku pirang dina pisan mulih? 3 minggu. Aja ngono, wayahe mulih. Mosok kon gak ngipi apa-apa nek turu nang kono-kono iki. Heh? Gak ngipi apa-apa. Gelas sih? Mosok gak ngipi. Ora. Wis aku gak ancur-ancur, Ji. Wis ringkese rembug kae. Bojomu saiki mlakune menggak-menggok. Gak menggo aku ketar bak motor. Goblok kon. Mikir aja. Gak ngerti paribasan. Aku sing ngejelasno. Kon ku tuwek-tuwek istilah enggak menggo kan karo. Bojomu saiki WA-WA-an ambek brondong. Alah. Iku ngono bisnis nyambut gawe. Pan, Angel kadane. Tuwek goblok. Bojomu saiki nek mlaku menggak. Wis digawe iku mang. Wis to? Terus terange, bojomu gelek telepon-teleponan karo Gepeng. Sapa? Bojomu. Karo Gepeng. Telepon-teleponan karo Gepeng. Bojoku. Iya. Telepon karo Gepeng. Iya. Ya babal le. Gak ikut tok gak sepiro Oji. Bojomu gelek digonceng Gepeng. Temen ta? Iya. Kamu tidak menjadi kompor. Apa sih? Temen? Babi kaya ngene kira. Sing hati-hati ndek bojo dijaga. Bojomu saiki telepon-teleponan. Semean karo Gepeng. Iya. ya ana pantese wong inge ku ayu, duwe bojo kaya kerupuk kulit, ya ndelek sing kenceng. Ya babi. Ngene lho, Ji. Wis ocape aja gegeran. Sing jelas bojomu gendak-gendakan karo Gepeng. Gendang. Iya. Karo Gepeng. Gepeng sak bertel ta no. Ayo. Kok ngalan aku gedhi. Lho, iki ora gak ketok to. Ati karo Gepeng. Gendak-gendakan. Temen? Iya. Kok saksine ta? Allah. Aku luwe. Dut. Aku ndek bojo karek semayanan karo wong liya. Oh, tak ketok gulune. Bener gak? Sing Mek jelas- sampean gak iso ngamuk. Bojomu kan dikeloni dituru wong. Ganti yo klambi dasteran kon. Bang! Sumbaran kewek. Gurung tekan nggone, Ji. Bengi iki Gepeng kate nang omahmu nganggo kode tir-tur. Gepeng teko njaba iku muni tir, bojomu nang jero iku jawab tur, Gepeng mlebu, bojomu ditur. Lho ngene lak genah ya. Dadi bojoku jang ditur Gepeng. Iya. Bang! 10. Bang! Oh! Anu lho, Dik. Mbak, petok. Bojomu iku bengi iki ape ditur Gepeng. Ate ditur Gepeng. Iya. Nyisya. Sumbarana. Nyisya kena getih kok tambahan. Nyisya. Aduh panas gabut iki. Bang, Ngamuk cak. kon sak pentil ya dadana. Katene ngetul bojoku kuat pira kon? Bang, oh. Petuk sapateni, bakal gede tanteni. Kacu. Ji. Aku ngejer bojoku jang ditur ya.
ana wong emosi malah mbok goceki dengkule. Didugang kon. Wah iya. Karepku cek gak ngamuk, cocotku kena idok. Lah iki engko nek gak ditututi awak dhewe, geger iki engko. Ayo. Ayo, Kak. Ayo.